Wa anna bismillahirrahmanirrahim. Sak temene bismillahirrahmanirrahim. Kanate kono apa bismillahirrahmanirrahim maktubatane ku den tulis. Ala khotami Sulaiman ngatasi ali-aline Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iso hebat kuwi duwe khotam. Duwe ali-ali. Jimate. Nyatane ya Nabi Sulaiman duwe jimat, Nabi Musa duwe teken ya jimat. Jimat haram nopo ono ae. Kanjeng Nabi piyambake duwe teken. Duwe pedang. Wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim sangat saya khasiati bismillahirrahmanirrahim anna saat temani bismillahirrahmanirrahim maktubat itu dan tulis fi kuli awalin yang dalam sekabe ada yang kawitane surat minal qur'ani so qur'anil alim kabe surat-surat yang ada dalam Al-Quran mesti dibuka bismillahirrahmanirrahim termasuk Fatihah. Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Kenyataannya Quran ditulis laono bismillahirrahmanirrahim. Katanya nek salat maca bismillahirrahmanirrahim waktu Fatihah wajib bukan sunat wajib. Sampai kene wani ngomong nek sampean salat gak maca bismillah gak sah. Ngetak sedono dalile lak kapok. Dadi kudu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Diwacalon monggo tapi membingungkan. Ono masjid Bojonegoro ya pinggir lor wetan yo. Aku tahu jam Jumatan aku nu wok gaya ni imam gak maca bismillah sapa gak kena dihukum agama. Kuwi khotbah maca bahasa Indonesia gak karuan. Jo ngono. Mun gak sah lho hati-hati temenan gak sah sama tanggung jawab akhirat lho. Wis tutuki malaikat. Kena apa tak abut temenan bismillah kok gak gelem. Rene yo tak sudono dalil. Aja nirono Arab-Arab wong kaku. Dilarang presidennya mau coba bismillah kok presidennya ku sopo masih aliran keras nah, Saudi kebangetan nah, aliran kok ngono itu loh kaku nih gak umpakat jadi ojo pisan-pisan nih sembahyang mau coba Fatihah gak mau coba bismillah gak sah nah. Nah, dalili anjir Nabi Abu Bakar Umar ngawi di sana dengan alhamdulillah ngasih tak sudah no. Gak ngeluh dewe sama lo wakil lo kuarep politik yang politikus ya. Urusan agama kabeh surat dibuka ana sing sanksi sitok iku nek gone jos pira iku sanksi engko iki terus sing arep apa gak dadi gak ati bismillah mergo sanksi ana sing ngarani termasuk surat ngarep ana sing ngarani gak tapi nek bismillah Fatihah 100% ngarani ku sak surat kabeh surat mesti dibuka bismillahirrahmanirrahim pun kene gampangane begitu niku sing anna makfi awas ngoten nakon ali muamin khawasi bismillahirrahmanirrahim panu ku setengah sing khasiate maca bismillahirrahmanirrahim ila talaha nalikane maca ha ing bismillahirrahmanirrahim saksun sapa wong suwiji adada huruf ya sak hitungane huruf bismillahirrahmanirrahim nek diitung abjadune wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim padha karo jumlahe huruf nek diitung abjadune pira jumlahe huruf e sampe ambek sampe ati miaten 700 wasitaten lan 6 wasamani nanan wolung pulau pitungatus wolung pulau enam wis wajib apal sama nawas kada ke apal itu ono khasiat wakil jumlahi hurufi bismillahirrahmanirrahim cara abad jadunya ku pitungatus wolung pulau enam ngonong nasi gak iso itu pitungatus wolung pulau enam wes nek diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786 suwene sampe ata ayamin 7 dina mutawaniyatin halin nuli-nuli runtut ala niyatin ing ngatasé niat amrin sijining perkara karena ana apa amrin lahu kedue wong wes nek sampean duwe karep apa cek kepengen kasil sak nalika contohnya kepengen oleh C
judu sing sae pitung dino nek iso tengah wengi. Saman maca bismillahirrahmanirrahim ping 786 dengan niat satu jek oleh bojo sing ayu. Buktekno enggak keliru-keliru teko. Yo datang sendiri. Padahal gak patek niat sini. Masalahe katik maca. Ya apa pae niate apa, tapi pitung bengi macane iso tengah wengi. Jumlahe aja dirubah. Kita gampangane. Endi mong? Kulo dadi kang tes kabeh mengkono-mengkono amrin minjal bi khairin sanggo narik kebagusan autaf isur ten nolak kaelekan. Ke urusan-urusan nekakno kaapian ten nolak-nolak kekaelekan apa? Nek bencana-bencana supaya bencanane lunga. Wis didongakno aja dongane lantaran maca bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim 786. Nah jumlah ini iki para pujangga-pujangga sing nyeleksi baru tahu nek Quran iku mukjizat. Kok kabeh iki sumbere teko peredaran bulan bintang sing diceritakne mau. Teko wasam sultan jiri li mustaqor billah. Au rawa jubidoatin utama yo akan bondo dagangan. Kepengen tanahe payu larang. Dungani bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim 786 sak minggu engko lak mau payu larang le tanahe payu luarang. Lagi ini bondo poto cane gak bondo ndungo. Lah Gusti Allah sing nata. Akeh lho tanah tuku 20 juta payu sak miliar itu barang biasa. Dungane ya iki mau diantarane. Fa'inna saat temani bismillahirrahmanirrahim keliru. Fa'inna saat temani bidoah iku taruh jupayu apa bidoah. Bondo sing ngelarang, bondo sing ngelarang mau diwacana bismillahirrahmanirrahim 786 selama satu minggu payu larang. Ya cekali wedok-wedok yuk diulangi kok sampai gak gagal salah dewi. Khususnya urusan-urusan perguruan tinggi supaya cek lulus ujian nih njobo dulu cek lulus ujian yang ngenteni supaya ujian cek lulus.